sampun sowan wonten Kartosura. Rawuh to. Oh iya, rawuh. Heeh lho yo nek kesurupan ki yo sak karepe ora apa-apa, padha karo wong mendemok ora apa-apa. Ya ora mendem. Iya. Anu matur sembah nuwun nggih kagem Bapak Roger nggih. Bapak Roger iki kecintaanku lho, Mas. Pak Roger kuwi sedulure Kurik. Apa kuwi? Roger Kurik monitor. Ora kok yo. Sembah nuwun Bapak Roger. Bapak iki ingkang premak-premakke lho, Mas. Supaya nek kelakon wayangan ana kene. Alhamdulillah. Sembah nuwun kagem Pak Roger sing menika. Nggih. Matur nuwun nggih Pak, pun mremakne wargane gek wayangan iki. Rokoke napa? Lah arep ngapa? Lho nyuwun. Oh, tak kira nek arep. Sehat ya Pak. Gelem, Mas. Alah napa lho Pak? Kosek kaya karo sapa? Iya. Kosek aku yo Mary. Wong Mas Gareng dikeki rokok lho. Iki lak rokoke wong lanang, rokokmu ki beda. Apa? Mbakone ning jaba. Aku ki yo nginang. Oh iya. Gandeng nang kene ora. Oh iki lagi sing ngayalmu lak ya iki ya. Lho. Saking sinten iki? Ibu Jumi. Lagune enek kok. Primadona. Jumi pancen ayu. Kuwi sumi-sumi wong edan. Kembang desa saka bentangan. Jumi. Lumayan. Ngaturaken sembah nuwun Ibu Jumi ya, Mas. Titip. Wah, rasa dipercaya ki ya copet e. Sembah nuwun kagem Bapak Wiji, Bapak Warsito, Bapak Daklan nggih. Daslan nggih. Niki bapak kula nggih, Mas. Kowe nek apal lenggananmu kae men to ning kene iki. Lah wong yo witekno aku ki yo. Sedulur kok yo, Mas. Biasane biyen yo Mas, aku zamane cek cilik sak mene-mene iki, Pak Daslan ki mesti, Mas. Ngene iki. Oh, Pitra. Zaman kowe cilik. Zaman cilik. Cilik aneh wae. Soale nek kowe cilik aku seneng. Lah ngapa? Lah cilikmu sing ngedusi aku lho, Nduk. Kok ora penak. Kowe nguyuh. Lah iki. Jumi. Bapak iki arep le. Pripun? Pak, asmane sinten? Pak Sugino. Nggih, Gubuk Asmara. Jawa Timur apa Jawa Tengah? Jawa Tengah 450 iki, Pak. Oh nggih. Nggih, Pak, nggih. Jawa Tengah kok 450. Sugiono. Heh? Bapak. Ya Sugino ki duwe kanca Sugiono, ngeyel. Ora tau ngerti kakane. Kok sik, Mas? Iki aku ijek dadi mak erot lho. Oh, ijek ta? Ijek. Jumi pira? Jumi ya 50, Mas, 50. Ya no. Sik, ora terimaku Pak Roger mang tambahi to, Pak. Ora ngono. Apa lho, Mas? Malah ngopo lho kok ya ndadak repot-repot karo kancane. Kok dudut bareng ngono ngopo to? Hah? Alah, mbok sing sampurna apa ora enek? Wong wis anu barang. Sorry ya, Mas. Sorry. Apa? Teko omah buka warung aku, Mas. Rokok iso komplit ngene iki. Saka jiwa ragane Dewi, anggere aku jaluk syarat. Apa syaratnya? Syarate aku kudu ditukokke anu Mas, kinang lintingan sing awujud abang-abang. Zaman no Gen Z tok ya. Kinang lintingan? Wujudnya abang-abang. Ya nyuwun. Aku ora duwe kok. Lah piye? Lah terus piye nek ngene iki? Ya kok kene wilayahe warga Bentangan ya nyuwun rupiah Bentangan. Aku ora duwe. Pak, aku anu Mas, aku jane pekewo banget. Anu, wow niku Pak Warsito Mas. Alah lah, sing anu apa Mas ngarak awake dhewe kae. Oh. Ngarak awake dhewe Pak Warsito. Iya. Baris kaya upacara. Pak Warsito lenggahe wonten. Pak Warsito baris apik kene. Nah iya, Pak Warsito Wilujeng Dalu Bapak. Ngersake tembang nopo, Pak? Ngersake tembang nopo? Keri. Kangen nih Keri. Oh nggih, biasane Pak, kangen nih Keri